Kalono kala takut maring kocongnya kang mawingis Kuroropa reka kiri-kiri Sintung rimut bayu putra Latala ora lega rasaning pamikir kuran ora bisa kawujudan aku mangan pendho karepen ibu Bathari percaya marang aku lan aku bakal nuhun dawuh pukulun Bathara Guru wong Amarta Manuta kokop getihmu kowe Punta Dewa Janaka Werkudara kula dewa kancanging cinarteges kang amunggel kawi kotapa ingkang pinjul maksana datan kacarita Sanghyang Bathara Kala kang ngirit para bajul barat nenggih genti kang winuwus kocap kang lenggah wonten ing kasatriyan Randru Gumbala Raden Antasena kaget ing kono nampi marang pisuan ingkang Raden Wisanggeni. Kacela bene kula nadat segara nggih nyong acarani kepareng lenggah satata wonten ing madyaning kasatriyan. Sarda pamulating ranu terus karasaning suntining kanyut ringsun kyatiwa ing kambal mirah ingsun aku kira rumangsa dolanan kelut ora rumangsa nyapu tengah wengi kok ketekan wong gemblung tekan kene kowe ni slamet tekamu pangestumu Kakang kaya ora siji apa ya matur nuwun gegemblung aku aku ki ya wis ngerti pathokane nek wong gemblung mertamu nanggone wong edan ya pokoke wong loro kentir kabeh ngene ngopo
Wigatine apa niku sajak rada ana sing bakal tok jarwake aku, Kakang. Apa? Jangkaning Jawata lan miturut saka kawruhku mbok menawa cocok. Iki wa Prabu Bathara Kresna miturut pawarta wis diuta ana negara Ngastina. Saiki iya. Lanjur. Lah, mbok menawa apa Prabu Bathara Kresna kok dimuta ana negara Ngastina, negara digegeki dening wa Prabu Duryudana. Tetep dikukuwi perang Bratayuda bakal kasembadan. Perang Bratayuda, iya. Lanjur. Lah, mengko yen kedadian perang Bratayuda, awake dhewe iki kon ngopo? Yen pancen dewa kok dawuh supaya aku lan Kakang Antasena kudu melu ngayahi perang Bratayuda. Aja tanding para pepundhenku Ngamartakura, cukup aku lan kowe tanding musuh para Kurawa. Aja karo kowe ni, aku cukup ijen wae. Tak labrake wong Astina. Nganti do menang karo aku tak bali dadi bayi meneh. Ning kabeh mau kudu nganggo petung. Maksude petung takon karo sing kewajiban. Tegese awake dhewe iku ana kang nitahake prayoga nyuwun prisa marang pukulan padha wenang. Yen pancen perang Bratayuda dumadi aku lan kowe kudu katut melu ngayahi perang. Pandhawa sapa lenggah ingkang sekecok cukup aku lan kowe sing tumandang tak kira bedah negara Ngastina. Oh dadi ora oleh maju saiki. Aku mau omong nganggo petung tur awake dhewe kudu pitakon sing kawogan. Njur sowan ana ngersane Iwang Pada Pawenang takon karo Kang Wenang yen kedadian perang Bratayuda awake dhewe kadawan kepiye. Oh ya. Nek ora kowe sing ngandani aku moh omong, ning gandeng kowe sing ngomong aku ya gatekke ya. Nek ngono aku tak manut kowe njur saiki ngadep ana ngersane Iwang Pada Pawenang. Mengkono Kakang. Yo. Ya ayo. Gek ngadep ana ngersane Iwang Pada Pawenang mengko dawuhe kepiye. Lah karepku ngono kuwi dadi aku matur kowe njur tanggap, njur tata-tata aja nganti diluputake. Ya sayo tak kantine. Nenggih ingkang wis manjing ana ing kayangan Ngundarandir Bawana karana satra kalih darbe kaluwihan kang linangkung sakedheping netra bisa ngadhep marang Iwang Pada Pawenang. Nenggih Iwang Pada Pawenang pirsa marang kang wayah kalih kagiat kadul kawekasan sigra animbali murid nyaket pasriban.
kasang saya dalwararas habyor sor lintang kang aku madhap Titi sonyo madya latri sang dwija wara karananing putyanira kumaraning madu pranta lagi sang ayu palenggan ulun ora bakal samar pandul ulun kaya iki putu ulun Antasena kang sarta wisanggeni padha kumayangan kula pangestune kaki wenang kaya lan siji apa sembah pangabekti kutampanana kaki iya ulun tampa pangestumu kaki ora siji apa sembah sungkem bekti kutampanana iya ulun tampa darbi panyuwun apa kita kok ngadep sumengka kaki bakal tak jujuk nggonku matur aja nganti keluputan marang pukulun padha wenang aku sekloron mung bakal pitakon gandeng wektu iki Mitra Tawartawa Kresna wis dinutana negara Ngastina wurung tan wurung yen negara dikukuhi mesti bakal kedadian perang Bratayuda lah sakjroning perang Bratayuda kuwi aku kudu kepiye yen pancen aku kok kalilan ngembani para pepundhenku Ngamarta aku kalilan isih diparingake swita marang para pepundhenku Ngamarta aja kok pepundhenku Ngamarta maju nang paprangan cukup aku lan Kakang Antasena ning bakal mbedah negara Ngastina njaluk negara Ngastina kaki iki aku nyadong dawuh Kaki Pada yen pancen Kaki Pada paring pangendika iki kowe kudu melu ngayahi perang Kurawa tanding aku karo adikku Wisanggeni rampung kabeh nggih iki miturut jangkane Kang Kawasa mung ulun kudu nari marang jeneng kita pilih Pandhawa unggul jayane apa kita nyipati kahanan perang Bratayuda nanging Pandhawa kalah coba wangsulana kita milih Pandhawa unggul ing yuda nanging kita ora nyipati perang Bratayuda nanging Pandhawa kalah kita bisa ngerti lan nyipati perang Bratayuda pilihan salah sawiji piye Kang wah mumet iki aku yen sediaku lan sediamu rak bakal labuh labet marang wong tuwa mergo kuwi sing mijekke awake dhewe arep ngaturke bebungah apa arep ngaturake pisungsuna apa marang wong tuwa yen ora ketok le temandang gawe mungkasi karya bingkas angkara murka lah nek ngendikane pukulun padha wenang iso nyipati ning Pandhawa kalah ora nyipati ning Pandhawa menang wis rasah nyipati wae ni
Sing penting Pandhawa menang ngono wae. Sing baku Pandhawane menang awake dhewe ora weruh ora dadi apa. Lah banjur upama aku ora nyipati ning Pandhawa ungguling yuda. Yen aku nyipati Pandhawa kalah, upama aku nyipati Pandhawa kalah kuwi lire kepiye? Kita kadigdayane bakal ulun jabut kabeh. Nang yen kita ora nyipati Pandhawa menang, jer kita dipinta swarga bocah sekloron. Kita kudu ulun banjut Pandhawa karben mbacutake perang Bratayuda. Bisa ungguling yuda mengkono kula. Oh dadi aku nek dibanjut dipapake ning swarga ning Pandhawa menang. Aku ora weruh perange ngono. Iya nggih, nek aku weruh ning ora duwe kadigdayan ngono. Iya, ora paedah. Wis manut wae ni. Lah yen kita bakal kepengin ngaturake pisungsun marang wong tuwa, iki ana retu rubedaning Pandhawa Bathara Kala ingin bakal nyirnake marang para pundhenmu. Lah tinimbang kita mateni Kurawa malah luwih becik matenana Bathara Kala wae. Teges kita labuh marang para pundhen kita Pandhawa. Gong Dewa nuntun wong pranggasangsayan wong pranggasangsayan embo maning kayangamu sawela gringging Dewa kang pinangka sekaring bawana sekaring bawana lah kok kudu tak pateni sebabe apa? Luwih mbebayani Bathara Kala tinimbang Kurawa kula. Takono sisan le mateni nganggo apa ngono? Mergo kuwi jim sing ora iso mati. Lah nggone nyingkirake Bathara nganggo cara kepiye Kaki? Antasena. Piye Kaki? Kita darbi isining godo inten. Duk rikala kita dadi pendhita, madheg pendhita kang aran Raja Bali. Kita bisa nyirnake Bathara Kala kanthi godo inten mengko pakaknya Bathara Kala. Kowe lah. Yo. Nek ngono ngendikane Wang Pada tak SD. Tinimbang Kurawa mbebayani Bathara Kala. Iya, yo ini yo medun. Kok antemane Bathara Kala. Aku njaluk pamit karo Kakang Antasena. Ya, ingin paling ngati-ati sakwise kita bisa nyirnake Bathara Kala tumulya Bali. Makayangan jerpapan kita sumadya. Ayo Kakang, ya njaluk pamit ya Kaki, ngati-ati nggih.
sangro sesumbar mawalindra bumi gunjing kumaludha guntur getuk humap sang caloniti lumembak penyung kumambang tukur sang Wisnu Bathara wah ora panggeng wis anggeni iya aku wis anggeni kowe Bathara Kala iya kowe arep ndi aku bakal mangan Pandhawa aja nganti kesuwen urip ana Mercapada kuwi Sukerta sing kudu dadi panganku ora butuh mangan aku pait ning yen miturut kudu tak pangan kowe jalaran kowe isih cendenge wong Amarta isih tedhak turuning wong Amarta lah yen butuh mangan tak sejake panganan bayar ora ora yo tak pangane alon-alon soalé nek gratisan iso marai seret war nyoba aku ngene ya Bathara Kala terusno laku mangan Pandhawa tak lilani ning kudu bisa ngemplok aku dhisik woi lah dalah gedhemu sak jenthik nantang wong tuwa candak untal kaya slirit untu maju mrene aja mlayu pancen sing jenenge Kala ampuh tenan. Ampuh nggih kendi? Tak antem ora digawe rasa. Getak. Aku nek tanding buta ku ora wegah, mung wegah abape. Bar mangan pete kok piye? Ora. Abape ki wangur-wangur piye ngono. Apa bar ngombe ciu? Mbuh ora ngerti ya. Ombe kok mak ambune wangur ngono lho. Anggere ana abab ngono kuwi ora betah. Wis kono kowe sing maju kono. Jaran labuh pepunden. Wis kowe wae. Tak kira kowe ya aku ya kowe padha wae. Nak ngrasake panggetake Bathara Kala. Atok sungut wis ora mati wong kae iki dewa. Kae jim. Wis ngali kono. Ora sat mbebenge adikku kowe lo Kala tandingmu aku. Kalono kala takut maring kusunya kang mawingis wingis Kurara pare kagiri-giri dana margana ing
Kakangne maju. Ayo genah. Adine ora keconggah kakangne saku mentungi kowe. Antasena ta kowe? Heeh. Teteki untu wani nyokot. Ayo aja nggunakake ababmu. Jare adikku ababmu ora enak. Tas ngombe apa kowe? Aku ora tau. Nek pancen arep kepengin nyoba Bathara Kala Jomeng kowe ijen kerubuten legane atiku. Ijen urung karuan karo njaluk dikurubut. Kuat wong ayayahi wong loro kowe. Ayo aku entas ngombe jamu. Ora semingkir tunggal dene bisa giagak mongso gawe ajar kowe. Mati ra lak sungut. Sing geblek iki kowe kok. Satira pengalaman. Menang sedulur glelengmu ora jamak. Nek kalah tuku rokok ora iso. Mah ngarapi wong tuwa kowe iki. Ya men kae menang sedelo kowe akeh urip meneh wong kae jim kok ya. Waduh. Maknyas. Karang ya putune Baruna iso nyungut barang. Sih tangeh iki. Sungut jebol wadukmu. Walah. Aja tinggal playok rangkep plura untal bareng kowe. Unta marang Raden Antasena kabakem dening Sanghyang Bathara Kala. Enget ngendikan ingkang padha pawenang. Yen nyirnakaken Sanghyang Bathara Kala kudu kanthi isining gada inten nalika semanten. Ragah-ragah isining gada inten Gyaden Asta dening Raden Antasena. Tutuk ngandhap cinuwak mangandhap tutuk nginggil cinangar munggah gada inten kadulangaken dening Sanghyang Bathara Kala plak kapidul lebur dadi lebu. Ilange Sanghyang Bathara Kala ing kono mung girigudu marang titah mercapada dadi sengkala. Bathara Kala ora mati nanging dadi sengkalaning para titah kang nandhang Sukerta. Oh
ngadep maneh nggih. Kaki Apa? wis bisa kasembadan. Kakang Antasena nyenake marang Bathara Kala. Apa sing dadi dawuh wis tak tuhoni. Bathara Kala tak dulang godo inten jempling. Ha kok dadi awu malah dadi kukus. Kuwi genahe mati apa ora Kaki? Nggih. Bathara Kala mbuyasirna nanging dadi sengkalaning para titah. Mula titah kudu prayitna ngati-ati ingkang becik lali iku melek yen melek nggendong lali prayogane eling lan waspada. Oh ya mengko tak andarne karo para anak putuku. Iya banjur sakwise kita bisa nyerake rubedaning para pepunden kita Pandhawa, kita kudu netepi kewajiban ulun banjut dina iki. Awit ulun ngarep wis paring dawuh yen kita menangi perang Bratayuda Pandhawa kalah, yen kita ora menangi perang Bratayuda Pandhawa menang. Wis aku trimo ora menangi Bratayuda ning Pandhawa menang, aku tak trimo ora menangi Bratayuda ning pepundenku unggul ing yuda. Teoya nundra kaprangal sangasayan mangemba-embaning kayangamu sawela gringging sawela gringging ngarep Kaki padha ngendika yen aku dipintani dening swarga. Tak jaluk janjine Kaki padha nyawang netra ulun kita sekloron. Mengko bakal bisa nyemurpi papan dunung kita. Lan mbok menawa wis titiwanci wiwit dina iki kita kudu mapan ana papan pasuwargan. Raden Antasena dene sanggene nyawang marang netrane Sang Hyang Padha pawanang jumlorot kaya ana cahya kang ageng selawun-lawun persasat nutupi Sang Hyang Padha pawenang ana papan kang luwih prayoga, ana papan kang sarwa sekeca ing kono kanthi alon genya saksana Raden pisanggene Raden Antasena wis manjing ing papan pasuwargan ing kono ya kabanjut dening Hyang Padha pamenang Raden pisanggene Raden Antasena. Mapan ana papan kang minulya putu ulun Antasena kang sarta wisanggeni. Muga-muga jumbuh lawang tindak lan tumindak pakartine ana mercapada putu ulun Antasena lan wisanggeni.